Apa to, Des? Jane ki aku kurang apa? Ya kurang ajar nek meneng disampluki. Enggak suka aku. Masa aku iso? Aja ngomong gak iso-iso apa. Macak yo. Gak teng sini-sini. Ya nek nu tak jak terus nek isin preyo tak tinggal. Rai yo lek dijak gandeng-gandeng nang pinggir jalan ya lumayan. Ngono ki ya jalukmu. Elek. Semok semlohai. Iya semok celanane ukuran 40 ngono. Iso golek duit. Ancan iku. Apa to, Des? Bersyukur, kurang nerimo. Nah, aku ora bersyukur awakmu pas tak tinggal. Ate dijak aduh ae benino. Ya piye njaluk jatah ra tombok kei yo. Dikira satru ae bendino ki ora bodol ndasku. Mangkane nek wong njaluk jatahe gendang dikei. Ancan kowe iki kok. Tak golekne ganti kapok ya engko. Oh, kepu ya. Enggak suka aku ngono kuwi.